Dodolan manungsa. Panglimbang-limang menit dina Rebu Pon tanggal 16 April tahun 2020 kapetik saka Injil Matius bab 26 ayat 14 tekan ayat 20. Jenenge A. Dheweke ngengkleng abot sakwise dadi kurban TPPU alias dol tinuku manungsa menyang Malaysia. Rikala umure isih cilik, bapakne wis masrahake A menyang penyalur sawijining tenaga kerja ilegal kanthi liru dhuwit sawetara cacahe. Sawetara minggu manggon ing penampungan, A dikon ngladeni nepsu bejati H, si penyalur tenaga kerja ilegal mau. Dheweke kupiya nolak nepsu bejati H nanging tanpa daya. Dheweke dipeksa ngladeni, dipulosara lan diruda peksa. Kahanane A saiki wis luwih becik ning kadangkala isih kumat. Nek wis kumat, dheweke muring-muring ora cetha. Pratilane Suster Marsila Hokor ADM kang ndampingi A ing sawijining kampung pelosok laladan Kecamatan WWH Tengah, Kabupaten Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur. Warta kang kapacak Kompas edisi Senin dek wingi banget ndodhok ati kaprihatinan kang jero. Iki amung salah sawijining kasus TPPU utawa perbudakan manusia. Sawetara dina sadurunge, Kompas uga macak prastawa saemper kang ora kalah gawe trenyuh lan miris. Sawiring bocah sebut wae C didol biyunge menyang wong sugih ing kampung kono kanggo biaya ngupakara jisime bapakne. Si bocah diperes dipepes tenagane minangka batur tukon. Sekolah lan kabutuhan dasar uripe liyane jan kapiran. Kahanan banget miskin ndadekake si biyung ora bisa ngurus keluargane kalebu ngupakara jisime bojone. Prastawa dol tinuku manungsa satemene wis dumadi sadawane manungsa ana. Dina iki pasaman suci uga ngaturake prastawa dol tinuku manungsa. Gusti Yesus piyambak sing dadi kurbane. Panjenengane didol dening Yudas murid dalem apangaji 30 perak. Pangaji semono panjen pangaji sawijining batur tukon. Sifat serakah ngangah-angah manungsa pranyata wis ngikis rasa kamanungsan kang ing kono dumunung rasa welas lan asih mring pepadha, mligine pepadha kang jroning panandang lan kacingkrangan. Para tresna pelem kinasih saka prastawa dol tinuku manungsa sarta saka waosan bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan pranyata paugeran tresna asih dalem Gusti kang wis 2000 taun luwih kawulang kaayati durung rumasuk ngumandang ing jiwa pribadi manungsa saengga isih akeh kang kudu dadi kurban TPPU. Kapindho, isih akeh pepalang kalebu tradisi adat lan budaya tartamtu kang ndadekake paugeran tresna asih mendal ora saguh ndobrak benteng tuwuh ngrembakane TPPU. Butuh wong-wong kaya Suster Marsila Hokor kang kejaba tanpa pamrih ing budidaya nanging uga mletik pikire kanggo nemokake cara-cara kang trep ngatasi tindak dol tinuku manungsa. Katelu, kalebu tanggung jawab kita kabeh nganakake pambudidaya sak bisa-bisa ngatasi tindak dol tinuku manungsa. Sebab meneng ateges nyetujoni laku durjana. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo welas mugi kaengetnya tiang-tiang durjana ingkang ngelak bondo lajeng nindakaken pakarti dol tinuku manungsa. Katuwuhna manah ingkang welas asih tanpa pamrih saengga TPPU boten tansaya ngombro-ombro. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.